Syuting dia ya. Syuting. Ya. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube-nya Keluarga DC. Selamat beraktivitas ya guys, selamat pagi. Bersubuhan, ini Pak Su ngepel guys. Aktivitas ini esok ini. Olahraga iki. Tinimbang esuk-esuk turu. Paling nek sawan bareng yo males. Aduh. Wis lemes. Terus pindah ning nggone anak lanang, guys. Ya resik-resik soalnya arep enek acara apa makan. Buka bersama guys. Terus kon resik-resik ya makmon. Nek aku sing resiki sapa? Lah iya. Rokok cacah ora kober. Sibune ning pasar entuk. Kuwi sing ngloloni aku dhewe. Resik-resiki tak bali. Oh. Terus dilanjutno dhisik meter guys. Oke kon ngomongi sak lingkungan. Soalnya sak lingkungan iki pira ya 200 men. Anggotane buka bersama kurang lebih 200-an lah guys. Kurang lebih lah. Semuanya dilanjutnya guys. DC perintah sak lingkungan nggih. Makane kempis-kempis. Oke guys, iki DC lanjut arep ngundangi tangga teparo guys. Iki ndek sore iki jane wis tak cicil bar buka, bar magrib kae nyicil entuk pirang omah ngono guys. Iki terus tak lanjut isuk bar subuhan. Jek isuk guys, iki nek gak tak loloni ngene engko iki engko mesti ibu-ibu iki sing wis do ning Tegalan, sing do ning Baon mesti wis do mangkat. Dadine malah ngono kae lho guys, wis do persiapan blonjo. Engko nang sore wedine nek wis kadung masak-masak ngono nggih. Ndek sore iki wis tak cicil entuk pirang omah ngono. Dadi esuk ki engko karek nerusno. Ngono ya guys. Iki engko nek komen-komen iki desih gak iso bales nggih, pokoke sepurane mawon. Soale iki engko sedina iki masak gedhen full ning perdapuran ya guys. Ning pawon dadine ya jarang demek HP iki lho. Sing masak wong telu guys, iki engko Bu RT desih karo Mbak Ana. Dadine ya sepurane ae nggih nek komen-komene desih syukur iso bales ya guys. Nek enek istirahat, nek gak enek ya pokoke minta maaf ngono nggih. Sak
sak isone dhisih, sak longgare dhisih. Engko nek insyaallah nek duwe waktu longgar ya tak bales, tapi nek gak iso bales nggih pokoke bener-bener minta maaf dhisih. Kadang balese nggih telat ngono guys, soalnya yo piye yo engko penggian akeh. Iki tak lanjut yo guys, mumpung isih esuk. Ayo lanjut. Dek sore wis tak mulai kok. Kidul iki karek sing ngalor. Cek peteng guys. Maksud iki repet-repet rantak-rantak karo jalan-jalan. Bukti rong tangi. Goleki sing wis tangi-tangi ae. Masih kabut. Assalamualaikum. Mbah. Mbah Lani. Mbah. Mbah Lani. Wis mangkat, guys, paling. Tapi kok lawange cek bukaan. Montore cek ning omah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Di esok-esok mertamu iki. Ya di. Tamu aku. Masak apa-apa, Mbah? Nyuci. Maaf yo ganggu sebentar. Ki aku entuk kurene iki diutus Mas Lalimantan. Sampean sak keluarga iki engko dijak buka bersama. Engko sore. Nggih. Ya. Nggih to. Engko nek nepaki Mas Ipung ning kene ya wis dijak gak apa-apa. Ku mantep, Mbak. Lah ning ndi? Kerja. Alah, berarti lulus sekolah. Aduh kerjane. Alah, tak kira nyaman kok suwi aku gak tau kok nek Mas Ipung rene. Lah yo ben lah cah nom. Wis ngono ya tak tutup nek. Nggih. Kok selak do metu ngono lho maksude iki. Golek Mbah Rani lho wis renek. Lah iya aku roh lewat tapi kok ndak mengguri nih rono paling buat sampah pun iki. Aku roh mantuke ngalor iki tak tututi kok wis renek tak celuki yo ge enek. Mbak Ida rek yo sepi. Ngidul berarti. Mbah Satini mangkat. Cek nomah. Tak omongane mesti sandi. Lawange ditutup ya panggah tak buka ya guys. Assalamualaikum Mbah. Iya iki lawange dek nutup Heh. Lanjut guys ning gone Pak Pendi. Assalamualaikum. Pen. Gung tangi ya. Gung tangi. Nganu. Maaf yo guys, tak terusno. Kadang yo enek sing
bebas di syuting, kadang yoga. Engko anggere mlebu wonge metu tak pateni HP-ne. Engko tang piye ngono yo guys, dhisik yo. Maksud iki yo rondok menghargai lah. Jenenge wong akeh, kadang yo enek sing gelem, kadang yo enek sing apa ragu-ragu. Assalamualaikum. Nang omah dhewe, Nduk? Nggih. Buke anu ngrayeng. Nggih. Oh, alah mangkat. Ya wis. Nek tak omongi lah nggih, sampean nggih. Ini duduk. Nganu ya, Mbak, engko sore sampean karo Mbak Erni ya, karo buke ya. Kuwi engko sore iki nggone Mas Aripan arep buka bersama. Engko pokoke sampean karo Mbak Erni iki diundangi, dijak buka bersama. Nggih, kula nggih teng SN niku paling ben riyen. Maksudnya acara dhewe. Oh, alah. Nggih gak apa-apa. Engko sing penting buke diomongi saurunge apa buka ki wis ndang ning kono. Nggih. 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 Wis sampe mangkat sekolah. Nggih, Oh, nggih, ndang lanjut. Nggih. Dek Dinda yang nggih mandi ki, Mang. Lanjut pemandangan ini, guys. Sesuk sejuk. Duh. Ayo tak undangi. Tak undang-undang, Mbak. Undang-undang pasal piro iki? Ini Mbak Pitulungguh tak omongi. Yo ayam. Ora kok nuwun ayam candi iki wis no kok. Mbak, menawa ku kangen. Mboten, alah-alah. Ini tak undangi, Mbak. Duduk. Kurangan yo gampang, Mbak, sok njaluk neh. Alhamdulillah ya guys, iki kok karek bagian sing nggone Bu RT iki sak mengidul, wis karek kurang pitok. Engko sing masalah tenaga iki ditelepon OHP. Yo teko dhewe-dhewe. Wis guys, wis bar kabeh, Mbah Ayem wis bar tak omongi karo Pak Jan. Iki wis karek lurung sing kene. Ketok, Mbah. Ketok. Arek sing bagian rene iki, Mbah. Guys kok Mbah sampean. Mbah, jere. Sampai pletoten kabeh, guys, nek omongan. Mun gak tak peruput ngene iki wis do mangkat ning Tegalan. Assalamualaikum. Mbah. Assalamualaikum. Oh, wong ini ngguri, guys. Ning ngguri wis tak paranane mengguri. Ternyata nyapu ning omah ngguri lho, wong omahe dawane kaya ngene. Omah 3 4 jejer-jejer tak celuki ra krungu wis tak paranane mengguri aku. Ini lho Mbah, entukku rene iki sampean diundangi karo Mas Arif. Engko sore iki dijak buka bersama.
saurunge buka ngono kae ndang sampean siap saruna mbek Mbah Nang lho ya. Nek Hidayah ning omah dijak bisa. Lah nggih. Kowe dijak ya, Mbah? Iya. Wis hitungan kabeh pokok iki. Wis Matur nuwun. tak teruse aku. Lah tak celuki kok ngarep iki ketok rek sampean seriwet ngono. Tak wonge ning mburi aku. Lah aku ya lagi prei melok tandur kae ngono mbok nggone. Ngene Mbah Tas bareng do melok sih jebule Lah aku ngono. ngene, ri gelem tandur nggonku. Ayo kowe tandur nggone ton sik. Ya wis aku gelem. Lah mak iki ngene, Mbah. Ayo sih do ditanduri dhewe sih ngono walah dok nek terima aku mbek kowe tok. Posoku muka aku malah gue man aku ngono ndak ngebarno Mbah nek terima loro. Nek cara mana sedina ya gak bar. Lah iya. Aku lah engko nek wong anu cara mana ya bar tantarane sedina lah bar. lah bar nek wong poso ya tetep alah Mbah nek wong jengking ae gak ya ndak betah nek Mbah tok. Iya terus ndanggonku ora entuk uang gak aku malah gabung. Terus ku karek ngene iki sih. Karek piro 5 iki, Mbah? Iya rek. Ora apa-apa, nggo mondokno bocah kok. Ragate gede ya, guys, pondokan iki. Wis Mbah ngene ya. Iya. Tak terusne. Aku lho timbangane ning omah. Lah yo. Lah aku dijak budal jam 3 aku mau. Alah Mbah, lah kok ora subuh. Mayak-mayak ki yo bar subuh budal. Aku ya gelem Lah yo. aku ngono sing Yes, alhamdulillah, guys. Akhirnya selesai wis sak ngalor sak ngidul wis pol kabeh ngono iki karek resik-resik nggone anak-anak tak sapokne tak ngono iki bocah-bocah kan do ning pasar gek do blonjo guys iki Pak Su wis teko lha pene ndi Mas ngabuk oh lha wis mantuk ada pasar oh pasare mantuk. Ya. Soale mangki ngene lho. Sing ape ngusung ki ya Mbah nggo sepeda. Lah mosok apuk wis sepeda ndak ya kuat ngene Mas. Nang tiba malah. Entoke iki nek gak salah ki 9 sak ngono apa pira ngono lho. Ya. Ya Mbak, ya ngene wonge tak deloke ngalor sik. Kok kadang wonge kan gak enek ngono. Kadang wonge yo gak enek, tapi ndek nani iki jere wis dikon jipuk ae tapi sing Mbah Tase iki urung kober. Terus engko yo njaluk tulung Pak Agus yo ngono. Heeh. Ngepel guys Pak Su. Loloni engko sore apa enek tamu akeh yo di pel. Silo. Wis mbok kono mbok rapikan kae ya. Kering kesi Pak Su, guys. Gercep pokoke bar ngepel wae dhewe. Ganti ngepel ning kene. Iki sih nyapu emperan gini engko bintang dipel sekalian, tak saponane sik. Wis glowing kabeh, guys. Engko kasure paling mlebok nang jero dek ya. Kasure iki engko mlebok nang jero engko. Datuk perintah Mas Bar. Wis tak loloni ket sore ambek nisuk mangis mangkat wis deal kabeh iki. Karek sing adoh-adoh kaya lek nganu mangis dibeli kok ditelepon ngene. Kaya pusat guru iki. Lah ayo. Oh bayan ki mbok bayane perintah. Undangi tangga teparo ngono kok perintah-perintah. Kaya RT. Wis nang barno aku tak nyaponi iki lho ya kene. Engko mbok pel misan sing kene iki engko, mungkin wis mbulak ngene kok rupane. Ya engko ki digelari lampit lah tapi setidaknya ya diosok-osok. Ben rontok ketok menceret. Guys, iki DC sing genten syuting. Koncone agih guys iki ya nek Mbak Yuli, nek Bu RT, nek Mbah Tas, iki Mbak Ana sing urung teko. Soale sek kumpulan ning sekolahane dhek habis. Godhong-godhonge menyala, guys. Menyala. Sak lengser gede iki lho.
Besok balik belum berbukaan. Piye menggak kok? Tutup. Paling di jero kamar kono lho iki. Modal ae kalau kuwi. Jadune pun kilat. Bulan manu wis 28 bundul 85 dina. Sing dirampung. Kuwi rombong kene. 28 nek benjol 80 dina ku piye to? 28 iki 30. Dadi benjol 80 dina 32. 28 20 dina. Terakhir jalan lunak ya, tukang-tukang aja yo, muga-muga taburan. Berarti nek nek tuwek. Kira-kira sopan akeh. Mbah wis umur kan ya 28. Ya, tukang-tukang aja yo. Kok beda tak kenal Sing ade sawan to. Kan bone doe. Jumlahe piro lho, Ga? Nek mbok total dhewe engko. Anu kae iki 1000, iki 9. Wis dicatet kok. Wis aku serah. Jam 10. Ku mapak ketemu piro? Mbah Pomo ki lab, guys. Lab Mbah Pomo. Jajah desa milah keri Ini risi brambang, bawang, ubahan, asem-asem. Kalau mboknya tak subuhin mbah ning freezeretan ngono. Iki guys, bahane asem-asem. Iwake sak basi mah daging super. Arep digolekno iga kamang dadak ngebel tukang sapine jere bakul sapi jere wis telas. Diasem-asem ae guys, simple, praktis masake. Klopo yo larang. Klopo ta piro? 15.000 gedene sak kepel ku lho, Mbah. Sam. Wak pitik ya. Lah nek terus nggih Wis lontong mang pengen bersih order kabeh iki. guys kene iki wis rene. Ono resik kabeh. Yo gak gathuk nek. Karek nunggu iki engko medhokno apa iwake. Engko terus dicemplungi bumbu, lombok, brambang, bawang. Iya, yo anggek siji, Mbah. Alhamdulillah, guys, ki Mbak Ana wis tekan kene nggawa blewah neh iki lho, guys, kok ngene. Ning kono blewah ki gak payu jere iki, mang digorene engko ndi sing do gelem. Dek apis melok Mbah e. Lan kumpulan piye tibake? Yo sesuk. Walah, perkara kowe gak iso ki terus diundur neh sesuk. Sak sekolahan anut kowe kabeh wong. Oh, alah. Lah akhir sing siji Walah, cah bagus. Cah gateng rene. Waduh. Ndang derek Mbah Pomo duduk kono. Kok mumisan ning mobil. Lah yo. Lah diarep-arep paling Pak aku tak omong iya tak iwangan dijupuki ngono Wong Mbah. anu iki Lah akeh Mas. Terus pitu. Lah iki macam mana ngawi? Ora ning randu sik. Mbayari iwak sapi. Ora, kamu ora duwe ya. Lho lah Mas e kamang duweke kan digo Mas aji sini sawah Dik. Yo urung engko tak transfer yo Mas ngono. Aja transfer ah Mas, pokoknya iso ki kan
duwe engko langsung dienggo bayari ngono ya wis engko nek timbangane ngono aku tak ning randus delok ngono Dik. Le. Wis bar buka. Lah mikirku ngene lho nak, lombok nek freezer kan nek gak langsung dicemplungno ireng. Gak yo ngenteni nek daging iki wis. Heeh, ngono kae. Aku tak ngepil neh yo ndi, Mang? Brambang bawang. Heeh. Ya wis ngene kita karo anu penutupan ya. Nah yuk guys, kontennya dilanjut besok nih nggih buat semua family online matur suwun sangat. Wis untuk Kontennya DC ini selalu disupport, selalu didukung nggih. Pokoknya bolak-balik matur suwun. Terima kasih kepada semua family online dimanapun panjenengan berada. Sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine nggih guys, tanpa terkecuali. Pokoknya rezekine ngalir terus seperti air zam-zam, berkah barokah, semoga puasanya lancar. Di malam selikur guys, malam Lailatul Qadar. Muga-muga ndongane sing kenceng. Udah betah melek nggih. Amin amin ya robbal alamin. Wis njaluk opo ae pokoke engko nek malam Lailatul Qadar iki jarine doane dijabah guys. Amin ngono nggih. Amin amin ya robbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Pendaratnya lagi guys, tambah.